Namastu silat menimbang jagat karana silan tondo gawe sisaning disono. Sono sinaunan lopes tumasi lestantun lampahing Buddha jinatur tutur katelo kula tulat mrengaden paradya. Winursita umpama para meneskara karena giya tuwin jaman purwa. Wini Sudatra ingkang dinama-dama pinardi tameng alata mangya tekap wasananing Gopita tangun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Wengkata barakaning carita linarik runtuting basa dumeng punung musurasa yen linarasang saya karaos mulat sarira angkrasa wani ing diri rasa rumangsa ngrumangsani jalma iluwaca jarweh Bojinakup cahing carita ana bojo wis gumelar jroning pakliran yaiku kang sejatine ambresane pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kodrate kang kawasa Sariratri Angitri Bawana mureng teking dosina bilur gumanti tekan mumbu. Teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Karo bulan tanggal tumangkar sinirang bunga Jawa Pati ngrembyah. Dadi wadang kutu-kutu alang atoga brunung yang brondo dadi obrane kang tanpa icalan. Jalur menungso tinitah priya wanita sepondo-pondo anut golongane bangsa dewi-dewi. Kanenging negari pun ditangkang kaya adi dasa purwa eka marang sawiji adili nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kadhati taindo ingkang sinungga ing pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra raja sang Yanggana raras. Nanging datan kadhe ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura. Apantes to kinarya kandha saratri mangkawit ngumpul negari 100 tanatu kalih nadyan sewutan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang kunjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah kerta tata turaharja. Tu dasar para kaulane sadaya sami sayak saeka kapti akarya luhuring musa bangsa lan negari. Tu negari Indraprastha kena winasta negara ingkang gedhe abore
padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira tatana wong kalamun nemu tejane ngambar harum kuntaping negeri. Lah sinta ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyokrawati iki aja juluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darma Kusuma, ya Darma Wangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajata Satru Narendra ingkang berbudi palaksana turta ambek hangayomi Darma, hangayomi agami suci, hangayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri, tuwin hangayomi dhateng haing sapadha-padha. Anggung hangosi dateng asanes jumeneng sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang pandha ingkang ngembat ing ring praja kapunggal semanten kawibawaning Prajawita lamun ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungging sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayawrahet nenggih wuh tuhu menika pisanipun Satri Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka amarga lumungkul Kanjeng Bantala tuh menika pisanipun sang pamadya Satria Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi datan kantun pisanipun Satria kembar kemanikan nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalepati andaka ana kesambet pisanipun para mantri bupati nayakaning praja Ambar amblabar panyaya samudra tanpa tepi manika busananing Purwadya tinon kadi panjering puspita nalika semanten kagiat kadoro kasan nampi rawuhnya sang Brahmana peparep begawan Isna Jati kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya acarane dadi mangkono pangudas marane Indra ingkang dereng kawedharing lisan
Sritinon ning wasewakan busana maneka warna Sibak puspiteng udana ngang banjar sarwarukma Renggeng manik nara narata ana obro prapanyo kang sumirat kanyaring deca aliwaran lereki laci siring dadi wimbo kakondom re ingin katiuping samirana manda paran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Bangur bingrat pate-pate andakono sause prayoga nggonira marasiba ingsun mundhut pawarta kadiparan nggonira nata para naekaning praja lan ngreksa karaharjaning praja pate andakono klono-non ya awit mundi pangestunipun dalem Kanjeng Dewaji sedaya para narapraja miwawadya sedaya sami setya tuhu boten wonten ingkang ngliruhaken dawuh tansah sumanggeming karya senadyan para kawula ing negari ngamarta ugi tansah sumanggeming karya akarya luhur ing nusa bangsa lan negari klono non Dewaji ya Pati
Ingsun nedha nrimo banget dini jeneng Siropatih. Widadong rumeksa peprajan ingsun lan ngluhurake asma keprabon ingsun. Kang manggung Nopati. Pakaryan iku lestarik Nopati Andakono. Non inggih. Kejawi saking menika suwanipun ngabdi kepatihan kepareng ngaturaken sumungkuming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji. Yaya Pati Andakono. Jeneng sira ngaturake pangabekti wis ingsun tampa akarya bumbung ingkas. Pangestu ingsun bae tumuli nampanana Pati Andakono. Non. Kapundi mestaka mugi ndadosna jimat paribih. Duh jimat pepundhen kula wengadi Premban Bapa Begawan Wisnu Jati. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng putra paduka ngaturaken pambagya panakrami. Tuwin sumungkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun Bapa Premban. Ong ilahing asna namasidam. Ya anak Prabu Puntadewa kacadheng kanthi asta kekalih. Kaptelaken ing pranaja kecancanging puncaking weni paring pambagyane anak Prabu ingkang lumentah marang pun bapa ngenjep pamuji anak Prabu Punta lulus raharja praptaning pun bapa ora ana alangan suwiji apa kejaba saka kuwi astutinipun bapa wae katur anak Prabu kula ing panampi kula paring pangestunipun bapa Premban. Sanget kula pundi saengga jimat paribih. Samangke mugi kaskecak anggenipun pinarak lenggah Bapa Premban. Yayang ger kaya wis ora kurang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Perkudara. Jeneng sira wae uga ngaturna pambagya marang rawuh Bapa Premban. Wah. Barep Punta Aji kakangku. Aku durung wanuh, durung tepung karo pendhita iki. Wah, aku ora perlu ndadamake. Nadyan mangkono ora ana alane Dimas. Lamun sira ngurmati marang panjenengane Bapa Premban. Merga nyatane panjenengane wis tanggep dadi gurune pun Kakang Werkudara. Wah, yo. Wah, Begawan Wisnu Jati. Selamat tak kamu. Yaya Werkudara senadyan rada atos ning wis ora apa-apa banget tak tampa iya. Antuk pamujimu raharja pratakana ngresani anak Prabu Punta. Syukur. Nadyan kula pun Arjuna. Rawuh paduka sang topo kepareng kula ngaturaken sumungkeming pabekti Premban. Janaka jeneng sira ngaturake pabekti banget ndak tampa. Handayanana teguh kayiwanan astutinipun bapa wae Ki Tampanana Arjuna. Kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paribih. Nadyan kula pun kembar ugi ngaturaken pabekti Premban, Kembar wis ndak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh, Bapa Premban. Persasat kadidine kajugrukan Wukirsari kablabaking samudra madu. Nggawit rawuhipun paduka Bapa Premban. Lan ugi sanget ngaturaken gunging panuwun. Dene paduka Bapa Premban lenggah wonten mriki sampun kersa pinangka dados guruning para Pandhawa ugi ngembani negari Ngamarta Premban. Oh ilahing Nak suwun anak Prabu Puntadewa aja nganti ana rasa wigih-wigih lan jiguh perkewuh. Pun bapa mapan ana negara Ngamarta pinangka dadi guruning Pandhawa iki. Lair batin nggonku sumedya nglabuhi marang anak-anakku para Pandhawa.
lan aja kleru ing anarka lamun pun bapa ana kene darbe anca sedya angisur marang kalenggahane Raka Ndarawati ya Prabu Kresna kang minangka dadi kusir lan pamonging Pandhawa iku babar pisan ora nanging pun bapa ngerti yen to Prabu Kresna iku uga pinangka Nalendra ingkang kudu ngesuwi marang para kawula mestine ya akeh bot kerepotane Prabu Kresna mula sawetara pun bapa ingkang melu ngembani praja Ngamarta ngembat watang aputu ngejum bumbala kang luwet mangkono ngger anak Prabu. Nggih, matur nuwun bapa malah pangajab kula. Paduka bapa mrimban lenggah wonten mriki. Menika saged to pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Krana saektosipun ing rikalenggan menika raos ing manah kula peteng dedet leliwangan pindha bangun kasaputing lebu bapa. Bapa mrimban. Yayang ngger ndak wis padake anak Prabu Puntadewa sajak lagi nandang Dukita ana apa ngger ana apa mbok menawa bisa kawedharing akeh tumuli babarna mbok menawa pun bapa bisa udari remut ngobori pepeteng babarna pun bapa wis sumedya nilingake karna manglungaken jangga ngger anak Prabu Puntadewa Anjra ingkang puspita rum kasiling samira nomre sekar gaduh ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Bapa Primban ingkang dadosaken petenging manah kula persasat suduk gunting tantu kalih sepisan kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu sorotipun kados layu Primban negari Ngamarta menika ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur bumi ingkang lojinawi siti ingkang subur menika temah handayani para kawula sami manggih mulya nanging tebih saking kasangsaya. Nanging ing riyi kalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan panandang. Monggo saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi sarana olah tetanen garap bumi garu luku nandur pari palawija lan sapanunggalanipun ingkang dayanipun saged murakabi tumrap bebrayan gung nanging bapa Primban kalenggan menika para mung tani samenika sami jerit rereyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para mung tani nadyan sami nandur nanging sauger wancinipun sami panen temtu gagar wigar
kepara tetaneman malah sami keparake ngomong menika bobo Pramban. Dening kang kaping kalih menika malah wonten dadakan layoni jujulan usuli krana tetimbangan kula inggih Yai Ratu Drupadi samenika malah ical. Monggo icalipun Yai Ratu tanpa paliwona Pramban boten wonten tandha ingkang sumindhi pagerbanan ingkang tinumpuk. Menika Bapa Pramban Wisnu Jati jagat dewa Bathara teka nganti tekan semono lelakonane anak Prabu Puntadewa lan kahanane negaramu Ngamarta kene. Lah tujune pun bapa enggal rawuh yen ora apa ora malah saya ndadra kahanan lan lelakon kaya ngene iki nggir. Wah, Begawan Wisnu Jati. Kowe papan ana negara Ngamarta. Lan dening mbarep kakangku kowe dianggep dadi pendhitaning ratu. Iki durung suwe sangertiku kowe durung tau labuh, durung tau gawe pepadang. Mula aja sumbar dhisik. Wah, aja banjur umuk dhisik. Aku butuh bekti. Yen pancen kowe ngaku pendhita sing gesthi lan sugih kawruh, gage padangno lelakon iki. Nek yen pancen ora iso, kowe mung tanggep pendhita sing sumedya mbebudhek banyu bening. Wah, aja takon dosa. Malah saling perkara karo Werkudara. Werkudara, piye? ya aku nglenggana lamun aku diangkat dadi pendhitaning ratu iki durung suwe. Mula wis sak lumrahe yen to Werkudara cubriya marang aku, nanging kabeh bakal tak buktekke opang dadi kagikan lan kawaskitanku. Werkudara, Nyai Sina ora prayoga lamun Siadi malah banjur duwe panyakraba ingkang kaya mangkono iku Yai Werkudara. Lumrah. Wah, lumrah. Nah, aku banjur cubriya karo pendhita iki. Wong anyaran. Wah, kemakine ranjamak. Werkudara, Piye? menengon dhisik Yai. Oh, ya wis. Ngono kek kon ngandharake kon madangi lelakon iki. Nanging janji ora bisa malah nglakon ana pendhita deplok ning kene. Bapa Resi, monggo kula sumanggaken. ya anak Prabu iya. Babakan pepeteng iki bakal tak onceki mbaka siji sepisan negara Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara. Akeh para among tani kang padha njerit reyungan ya merga saiki bumine dadi cengkar lemahe dadi grasak. Para among tani nandur apa wae nanging sager wancine panen mesti gagar wigar. Kepara tetaneman malah keparake ngomong. Kuwi yen saka wah-wasanku mbok menawa para kawula Ngamarta padha kelepian nggone padha gatekake marang bumine. Gusti. Wow, kelepian. Lali karo bumine piye? Sing mbok arep iki kepiye? Ngene ya Werkudara, ngerti ya? Bumi kuwi nadyan saben dina persasa didak-idak dening sadengah titah, nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran kang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali Purwadaksina. Kelepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti ingkang Maha Agung. Lan uga lali marang bumine sing wis paring sumber panguripan, paring rasa nikmat mupangat. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketamung pisungsung wujuding kayata sedekah bumi kuwi uga pinangka wujud rasa panuwun lan kuwi ya dadi ujub rasa syukur.
Mula bab iki aja nganti dilirwake, aja nganti bumi iki panas perbawane lan meneh iki uga kalebu tata cara tilarane para leluhur. Iki nuwun sewu iki. Babagan iki ora ngrembug bab kapercayan ning iki ngrembug bab budaya. Lah budaya iki apa budayaku iki angen-angen kang babar kaendahan lan katentreman mula aja nganti diarani sing jenenge adat tradisi budaya kuwi milar saka wewalering agama kuwi babar pisan kuwi ora nanging ya mung cak-cakaning lan syarat sing ditindakake kuwi sing beda. Ngibaratke wong mlaku sing dijangkah kuwi padha ya mung dalane wae sing beda. Ngono. Sepisamne iki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekke. Syukur-syukur adat tradisi budaya ngene iki diadani saben warsa lha kuwi lah. Ngono kuwi Werkudara. Apik ta penemuku? Apik ta? Ngono kok durung-durung kowe iki wis subriya karo aku. Yo. Apik, panemumu apik. Wah, nanging iso wae yen kuwi dudu wawasanmu ingkang saknyatane. Lho lha mengko dhisik kok iso ngono? Kok ngono? Iso wae. Mergo sadurunge rene iso wae kowe sinau sik. Kowe maca naskah dhisik mesti. Wah, to apalke. Dumeh dadakan. Banjur to terange nang kene. Wah, pamrih men iso lulu atine mbarep kakangku. Lan puntu aji kakangku kesemsem lan percaya karo kowe ya apa ora? Welah dalah. Ya masa durung percaya kowe Werkudara. Iki kabeh iki tuwuh saka panemuku lan pawasanku. Sakaremu. Banjur saiki babilange Drupadi mbayuku. Lan padange lelakon iki kepiye? Nggih Bapa. Jumadeng dawuh pajaring kelampan menika. Anak Prabu persajan wae. Sejatinipun Bapa katemben wae nampa wangsiting Bathara. Ya babakan padang lakon iki nanging kabeh mestine ana sranane, Nger. Nggih. Lajeng srananipun menapa Pramban? Ya nanging sadurunge aku tak takon umpamane iki takon milih antarane ngorbanke wong siji lan ngorbanke wong akeh, milih endi? Menapa ingkang dipun kersakaken Pramban? Lho mestine yen mung ngorbanke wong siji kuwi mestine kabeh kaulamu bakal slamet. Nanging yen kowe ora gelem ngorbanake salah siji kaulamu, ya pun bapa ora wani nanggung. Lan iki kabeh ya ana gandeng ceneng kelawan ilange garwamu Drupadi. Dadi kabeh padang lelakon iki kudu dianani tumbal. Werkudara piye? Gah, ora madhuk. Padang lelakon iki nek pancen dadak nganggo tumbal, wow, monggo dadak nganggo kurban menungso. Aku ora sarujuk. Wah, saiki dadi ketok nek pendhita iki mung bakal rusak aja-aja dosa upaya kanca. Cetha nek pendhita iki mung bakal mbebudhek banyu bening. Wah, aja gelem. Kula nggih mboten sarujuk Koko Prabu. Dosa menapa ingkang dipun sandang menawi dadak mawi kurban. Kula inggih mboten sarujuk Koko Prabu. Kula inggih mboten sarujuk Koko Prabu. Bapa Pramban, pajaring lelampan menawi dadak mawi kurban salah satunggaling kawula. Saestu kula sakadang kawratan Bapa Pramban. Menapa mboten wonten srana sanesipun Bapa? Iya aku ngerti nanging syarat seranane upama iki mengko kudu nganggo tumbal kurbane salah siji kawulamu. Nanging sing bakal sing didadekke kurban kuwi mengko ya mung kawulamu utawa abdimu sing wis ora guna. Elinga. Korban wong siji nanging kabeh padha slamet. Piye, Ger? Wah, pengko dhisik. Coba aku tak takon. Mung umpama wae umpama nganggo tumbal
Wah, sapa sing dadi kurbane? Korban sing bakal kanggo tumbal ora ana liya ya mung abdimu Ragile Semar ya kuwi sing jeneng sapa jenenge Bagong. Sigra-sigra ing permana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangga nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sangka katriku mulung mangrempeng wadya karada pura ora reka kiri Lito jare wong adapro pendhita iki mung bakal mbebuthek banyu bening. Wah, monggo pendhita kuwi nenti papan mung tansah nuntun jiwaning menungsa supaya tuminta utama lan ngendi ana. Wah, pendhita ngajab supaya mapateni sepadaning titah. Apa maneh Pandhawa tokon mateni karo Punakawan Bagong. Wah, nadyan digaya ngopo Bagong kae gedhe lelabuhane. Kae gedhe lelabuhane tumraping Pandhawa negara Ngamarta. Leres pangandikanipun Kang Mas Werkudara. Menawi Bagong kedah dipun pejahi kangge tumbal wadal. Aluwung kula kemawon ingkang dipun pejahi. Bagong menika momong kula lan momong Pandhawa bebasanipun wiwit kuncung ngantos gelung. Wah, cetha iki mung pendhita ngayawara. Wah, durung kebacut lek nesu. Migata, kowe migata saka negara Ngamarta. Rawatya sang panenggak Raden Werkudara. Parandene sang Begawan Wisnu Jati tatan mubah tatan musik malah sarwi namung mesem guyu. Nanging jroning batos sangempaken mantra-mantram sekti miwah matekaji pangabaran. Satemahku ana daya linuwih kang mijil saka anggane tungandha ing mrepung para Pandhawa. Kaya kena Prabu saengga dadi winalik paningalih para Pandhawa. Iki kabeh mung supaya negara Ngamarta luar saka penandang. Kabeh kawula uga padha manggih rahayu. Mula nek mung ngorbanke Punakawanmu Bagong tak kira ora dadi ngapa. Werkudara Arjuna Bagong kae ya mung derajate ngabdi. Jejere ngabdi utawa batur kuwi nek saben sasi wis mbok wenehi bayar lak ya wis to. Bareng tak pikir-pikir kaya ana benere. Wah, Bagong iki mung derajating Punakawan. Tak kira ora apa-apa. Ora apa-apa yen Bagong didadekke tumbal wadal. Wah, jlaprong piye? Sareng kula nam-nam konggih leres yen to Bagong pantes dipun dadosaken kurban kangge tumbal. Wah, ora usah kesuwen. Ayo budal goleki Bagong, Bagong dipateni jlaprong.
mbok menawi yen Koko Prabu Bunta, Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka saha Kang Mas Nakula saged nginging pengaruhipun Begawan Wisnu Jati menika. Nanging yen Sedewa mangke riyin jalaran kula ngertos menawi pendhita niki wau ngginakaken cara ingkang nista. Damel karti sampe sedaya ingkang lenggah wonten mriki sami malih paningalipun. Kabukti Kang Mas Werkudara saha Kang Mas Janaka lajeng muncat badhe mejahi Bagong. Nanging kula aturi pitados kala menika boten badhe tumama ing becik. Begawan Wisnu Jati. Yen liyane Sedewa mbok apus krama iso wae ning yen Sedewa mengko dhisik apa dikira Sedewa ora ngerti. Kowe kuwi sejatine mung laku dom sumuruping banyu. Lan mbok menawa kowe kuwi malah pancen ana sambung rapete kelawan ilanging Kakang Mbok Wara Drupadi. Ning ya wis ben. Ning wis ben dhisik. Bakal tak jarke dhisik kowe. Ya mung titen-titenan wae sapa sing duwe sedya ayu mesti nemu rahayu nanging sing bibite Allah wahyune mesti bakal sirna Begawan Wisnu Jati. Kados mekaten lempanipun manggen Nyai Werkudara saha Arjuna saestu badhe tiga mentala mejahi Bagong lajeng kados pundi Bapa Wurmban. Wis ta percaya marang pun Bapa milih ngorbanke wong siji nanging kanggo mulyane wong akeh. Bagong kae ya mung derajate ngabdi, Bagong kae ya mung punakawan abdimu sing wis ora guna. Nek mung dinggo bekakak dinggo tumbal ki ora tuna, Ger. Iki adimu Werkudara lan Janaka wis saguh arep mateni Bagong. Perkara adimu sing ragil ya si Sedewa ora sarujuk ya wis ben wae. Sedewa kae pancen bocah sing keminter. Mengko rak ya manut karo dulur-dulure tuwa wis, Ger. Prayoganipun Bapa pamit dhisik bakal nguningani lan mbuktekke Werkudara lan Arjuna padha tegel ora mateni karo punakawan Bagong.
Yai Nakula kanane malah saya peteng kaya mangkini Yai. Nggih. Nanging nuwun sewu, Prabu. Mbok bilih leres aturipun Dimas Sadewa kala wau. Yen perkawis menika pancen kedah prayitna lan waspada lan kedah dipun taliti saestu. Yo Yai Nakula. Malah prayoganipun Kakang Nedya kundur kedaton tumuli manjing sanggar pamujan. Minto sing jawata muga pinaringan pepajar bab lelakon iki. Sira Yai wae metu njaba sedaya nguningani marang lekasi kadang-kadangmu Yai Nakula. Asinggihan Kowe Prabu. Ingkang paten ingkang rai lajeng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kowe Prabu. Yi Dimas Nakula. Surtiti ngati-ati aja ninggal duga lan mrayoga. Pati Andakowana. Kaya wis ora ana dawuh maning Sunedya kundur kedaton bodholna pasewakan Pati Andakowana. Ing istuhaken dawuh ingkang ngaten kang abdi kepatihan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Dewaji. Ya Pati Andakowana. Ayo kongsi pegating kaprayitnan Pati. Purna gadining pananggilan. Sang Nata Arsa kundur kedaton jelok saking dampar pinampi gambaran gading kadhereaken. Urung pancet manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang isa ngambil pacaran keprabon. Kawis dengal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyane.
Ya, mendolen gasik no. Iya, Mak. Ayo ora apa-apa sing ngedram karang kasepuane. Ayo wis ora apa-apa. Iya. Durung sida bengok merdeka kok wis mabres. Dundung tes, ora dundung dek. Iya. Nak. Ayo leren dhisik, limbukan sik. Iya, Mak. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon suwen. Suwan ana ngendi iki, Mak? Iki suwen ana Dusun Suka Seloharjo, Pundong, Bantul. Oh iya. Neng Pundong. Neng Pundong. Iya, Mak. Ujube bengi iki apa? Bengi iki ya kuwi merti dusun. Merti dusun. Merti dusun karo apa ya mau iki apa nulisane? Karo merayakan utawa kira budaya HUT RI yang ke-81. Oh, ngono, Mak. Merti dusun Suka Seloharjo, Pundong, Bantul. Oh iya. Ya merti dusun kuwi ngene ya. Merti dusun kuwi kaya piye ya? Aku ya jelaske kepiye ya merti dusun ki ya. Ayo dijelaske no, Mak. Merti dusun kuwi ki budaya adat. Iya, budaya adat Tinggalane nenek moyang sing wajib dilestarekke dene ujube kuwi iki mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh. Iya. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi saka wujud le pepanenan tegal sawah apa saka gaji kantor mbuh kuwi saka hasil le dagang lan sak panunggalane kabeh kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggane iki para punden lan sanak kadang warga dusun Suka Seloharjo kene wungon bareng-bareng nguncupake asta kunjuk ngersani Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng pinaringan rancak gangsar anggone padha makarya. Mula nduk awake dhewe sak kanca ya uga melu uyung-uyung melu nyang uyung kanthi diadani merti dusun iki ing pengajap muga-muga tak doakan malih. Iya, ping pindho. Nek iso ping akeh nok. Iya. Muga-muga warga ing dusun Suka mriki tansah pinaringan bagas waras, pinaringan rahayu wilujeng niring sambekala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga niring sesakit. Para warga ugi saya wimbo supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan. Iya, Mak. Kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan. Iya. Menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun warga ing dusun Suka. Iya, Mak. Amin. Awake dhewe ya ora lali ngaturake panuwun matur sembah nuwun dene sampun pitados kalih Cangik lan kanca-kanca warga laras. Sampun pitados Cangik saking Sedayu. Iya. Ngaturke panuwun Kang tanpa pepindhan tur ya awake dhewe ya ora lali nyuwun agunging samudra pangangsami. Lah ngopo? Karang ya awak dhewe iki iso nyangik iki ya durung suwe. Tekan saiki ya durung iso. Durung iso. Iki urung apa-apa. Iya, Mak. Ingkang ngene iki elek we urung kok. Iya. Dadi ya nyuwun agunging samudra pangangsami mbok bilih mengke
Le nyangik niki kathah klintak-klintunipun, kathah lepatipun. Kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Iya mak ngono. Heeh. Karang ya isih